duk saka etan teka kulon Pulau Jawa. Apa kuwi? Jalan tol. Heeh. Sugih. Sugih. Oke. Jalan tol. Leh, jarene sapa? Jalan tol kuwi dincepne ning endi? Jalan tol kan isore nek cagake to. Nggih. Dipaku dilebok ning endi? Bumi. Lah, mi iki jenenge sapa? Mi iki lak wong wedok apa ning Pak Mi? Sing kedosan kendange kok. Rumangsa. Sakjane tak tabung ngoten kados ngendikane jenengan Mas Dalang ning unine ngono perkarane sitok. Apa? Plangkane kulino nggih senden HP mbuh nyeteli apa ik apa. Wo mati. Sampeyan iso ya berarti swara-swara gamelan niki iso ya. Kayak swara kendang ngene mau ya iso nabuh ya iso ya. Kendang kan ya Kecil. Pingkeh. Nggih. Suarane bonang ngene piye, Mas? Yo bonang yo nong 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 neng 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 ngoten niku. Nek kendang suarane kendang. Tulintang tak tulintang de tak dade kendang tak tungtret tungtret. Iya. Nek rebab. Niku rebab. Kaya nguyuh ae. Nggih. Nek gong. Oh iya, wi ekone kedawan kuwi, heeh. Iya. Nek kendang neh piye? Tulintang tak tulintang de tak tungtret tungtret. Nek suling. Wah, sangel iki. Ndang suling piye suarane? Ngongkon mbok sing menak-menak Ndang suling terokno sak iso. Ngerti lambeku kaya ngene apa ya kena nggih siso. Yo, maksudnya iki hanya menirukan sebisa mungkin. Kleru. Lah piye? Suarane suling iki suarane gak ngono. Lah pripun? Mung. Suara suling kok mung. Jajal nembang suara suling ya. Suara suling kumandang suarane. Iya. Tulat-tulit kepenak unine. Unine mung. Lah, mung to? Lho lah iya aku nek kene kok malih goblok to ki nggih. Mung to? Iya mung. Unine mung. Andane berarti belum seberapa pengetahuanmu tentang gamelan. Oh iya makane nek anu ben aku seberapa pengetahuanku ning gamelane tak goni mleh. Wah. Mangsaku kok. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu selamat malam Gulimbu sugeng kula katur. Iya. Alhamdulillah saged sowaning dalem peniripun Bapak Sukadi. Bapak Sukardi. Nggih, Sukadi. Bapak Sukadi. Nggih. Nggih, melawan Ibu. Waduh, melawan kok tinju Lek maksudipun garwanipun Ibu Sumarni. Ibu Sumarni, Bapak Sukadi ndhawuhaken Kang Putra. Leres Muhammad Imron Wahyudi. Roko Mas Bagus Muhammad Imron Wahyudi kalian Mbak Fida Amelia Sari. Mbak Fida Amelia Sari yang pangajab mugi-mugi Sriat Mojo pun pinanganten sari biti mangke saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rejekine kathah, turah blawah. Kenging kagem tindak wonten ing Mekah lan Madinah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wah jan piyantun niku watah nggih. Piyantun mriki kompak No Mas. ora sandadak dikon kabeh padha madhep rene. Ayo ngomong hiburane ning kene kok. Wah nggih. Luar biasa. Asma kinarya japa saking miripun Bapak ingkang mengku gati. Oh, Pak Sukadi. Pak Sukadi. Apakah arti dari Sukadi? Sukadi. S. Saben dinten rinten kelawan dalu manembahing ngarsani Gusti Kang Maha Agung. Wah, hebat. Dilanjut U. Umpama mbiyen kae iki ora telepon panjenenganipun Mas Akbar urung karuan awake dhewe sowan mriki macange. Pinter. Luar biasa. Anake sapa? Anake ibu. Alah, besok nek gede dadi apa? Dadi maling. Hei. Bisa dadi maling. Kok didudul. Mau Mas ya. Nggih. Dilanjut K. Ayo. Heeh. Kok ruwono Mas jaluk Mas. Ayo kudu iso gelar iso gulung kok. Kowe aku macange dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelipur. Oh. Nggih. K. Selanjutnya adalah A. Aku panjenengan sami wekdal dalu punika gelar pakeliran wujud melestarikan budaya seni tradisi. Nek yen wis A disusul D. Didongake mugi-mugi panjenenganipun keluarga ingkang mengku gati ayom-ayom tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Terakhir adalah I.
insyaallah mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh benjang sedaya manjing kasuwargan jati. Amin. Aku yo ora gelem kalah. Pripun? Garwane sapa? Ibu Sumarni. Bu Sumarni. Heeh, Sumarni. Wah. 3 suku kata. Sugih bondo ya sugih sedulur. Mula sing rawuh akeh. Nggih. Mar marang sapa wae andap asor. Ora ngetok-ngetokne, ora bedak-bedake sugih miskin derajat pangkat melarat kabeh dirangkul padha. Lho tandasmu iso tae lho. Ninggal barang sing elek, njupuk barang sing apik, nglumpukne para warga masyarakat, sedulur cedhak, sedulur akeh kabeh ditekakne nggo mirsani pagelaran wayang kulit ana ing bengi iki. Wi wis entek yo nyuk. Entek to. Kok iso mbok wi barang wis tak yo wi. Matur apa kau pinanganten kekarone? Arep ular-ular apa? Dadi ular-ular napa? Lho, ya maksude iki arep sampeyan ditekakne rene arep ngekeki apa ning Pak Sukadi ning pinanganten. Ngekeki apa wong aku ki kowe malah sik ngejepne amplop kok kono lho. Maksude Arep ngekeki apa? Rene iki to, sampeyan ditekakne iki wong dijaluki sumbangane. Lah aku kok lho njaluk kok kono. Piye to? Maksude iki apa ya? Pak Sukadi iki lho piyekno ngono lho. Pak Sukadi wis ben ngono ae arep dipiye? Maksude iki bebrayane rumah tanggane Mas Imron karo Mbak Vida iki ben maju dipiyekne. Ya disurung. Piye to iki? Kok Lah piye to? Angel mengko momong arep. Angel ya aja digarap. PR apa piye masamu Lho mung angel. Tips dan trik. Tips dan trik. Menurut kamus Mio mencari bakat. Lah. Tips dan trik menurut Mio mencari bakat. Adu kawruh, Mas. Lah, ayo Mas. Lho gak, sampean sih ngular-ngular kok aku yo ngekeki ular-ular karo penganten. Oh, ngaten. Oke, heeh. Nek kula mboten kathah-kathah Mas, kagem manten to. Heeh. Kagem Mas manten kalih Mbak manten, nek Mbak manten niku wajib takdim kagem dumateng Mas manten. Mas manten ugi wajib menika maringi nafkah uga sayang dumateng istrinipun. Sak lintune mekaten wajib takdim dumateng ibu-ibu. Umpama eneng perkara sithik lan akeh, aja gampang memutuskan sesuatu dalam keadaan emosi. Tugu reda dulu kuwi engko mesti insyaallah enek solusi sing terbaik. Umum. Lah piye to? Umum wis cah cilik lagi lahir wis iso muni ngono. Nah coba kono. Wong lanang nek pengen jadi kepala rumah tangga yang baik, jauhi 3 mi. Apa ki? Mio ngono lah. Ora. 3 mi itu harus dijauhi. Mi yang pertama, Mi suwi maratuwa, ora ento. Ya jelas. Karena itu melanggar birrul waliden. Ya, melanggar apa itu nasihat orang tua membantah tidak boleh. Mi yang pertama adalah mi suwi maratuwa. Itu tidak boleh, Mas Mio. Iya. Mi kedua. Mi kedua gak oleh wong lanang kuwi gak oleh mi kedua yaitu mijeti bojone tanggane. Aduh. Iya gak entuk, ora entuk. Lah nek jelalah Kok itu merusak pagrayu nyuras terus mengerusui hubungan rumah tangga orang lain. Lah nek jelalah tukang pijet, mosok ora oleh mijet tanggane. Ora, Mas Imran sukses wis ora kok, ora tukang pijet kok. Mi yang pertama ora oleh misui maratuwa, mi kedua mijeti tanggane, mi yang ketiga ora oleh mi, yang ketiga adalah mi susune rondo sing tuwek. Pengedan. Ibuke sinten mau? Ibu Sumarni. Bu Sumarni kuwi nang ngrembug mi to. Heeh. Kowe tak tekoni. Piye? Bedane apa mie goreng kalih Bu Sumarni? Lho, iya wong pelecehan, iki digecrek polisi lho. Lah piye to? Lho Bu Sumarni mbok padakne mie lho. Oh, lah aku tekon kok nggur tekon ra oleh to. Ya mie iki dedaharan, Mak Eman Ibu Sumarni priyayi. Ya ora. Bedane apa, Mas? Nek mie goreng ki mine kriting. Oh. Nek Bu Sumarni? Ayo ora ngerti. Aku mbok tekoni mbok kira Pak Sukadi ngono kok. Piye to bedekanmu piye mau? Lah aku kan ya ora ngerti. Apa bedane mie karo Bu Sumarni? Nah nggih. Nek mie goreng mine kriting. Nek Bu Sumarni? Lho, aku ya ora ngerti. Ki piye? Ya Allah, Pak Akbar. Ya ampun Demeo. Aji walang aji kok beluk.
Alah. Aku ora trimo nek mburu-mburu ngono. Banjur pripun? Lho, ya adu tesno. Iki mau wis merdekne wis ngekeki ular-ular. Oke. Aku mbok entahi jare mi telu iki apa wi rusuh jaremu ya to. Alah timbang kok merdekne kok misuwi mara tuwa. Alah bosok. Lho itu ya weling itu nasihat. Dalang itu Mas, nek wis ning dhuwur panggung ngisor blencong kuwi digugu omongane. Oh iya. Apa sakmo ibarate idu geni. Walah. Apa sakmene dadi sekti. Wah. Sandangan wiwit blangkon nganti jarik dadi sekti Mas. Walah, poyo. Contone kerise dalang ki sekti. Kowe ora percaya iki aku madhep kono pamane. Heeh, madhep kono. Kowe nyekel apa aku ndelok kok kene iso. Lah poyo Mas. Lho, delok ento, Jal. Kowe nyekel sembarang wis sak awurmu, sak cekelmu tanganmu. Ya, sik. Kowe tenan Mas? Tenan. Oh, piye to? Anu jenengan awasi, Bu. Niku ngelirik mboten. Aku nyekel apa? Sik, tak delok sik. Kok kerisku ki sik. Wah. Meo nyekel blangkon. Lho. Hei. Ya jiret iki kok pinter ngono lho. Aku ki gumun. Kerise dalang sekti nyuk. Lah aku ki gumun ngono lho, Bos. Aku ki gumun. Nyekelone ngawur. Ngawur, sak kecekelmu, sak tanganmu, sak ngawurmu. Oke. Iki sing gwedhi. Aku nyekel apa, Bos? Tase sinden. Lho. Mas, aja mbok bisiki, Mas. Juwoto siwe ngo. Sing bisiki sapa? Lho. Tenan to? Tenan. Oh. Pisan kas, Iki, Mas. ayo nyekel sapa wis? Ana kene. Oke. Iki, apik. Aku nyekel apa? Tutupi. Nyekel apa? HP. Loh. Kok hebat men Mas Bahjan? Ora nyono ora ngira pangapunten lho Mas. Ngono kok iso nguncali blangkon ning aku. Nggih ngapunten lah jebul jenengan niku sekti lho. Lho, iki singgol modot. Ndi tak silehe. Ora iso iki kudu sing nyekel sing duwe. Lah terus aku nyekel kerise sapa? Sekti wis jajal nek kowe pengen jajal kerisku, tapi iki tak weling lho ya, nek ora kok geblak tenan iki. Aduh. Mergo iki sing iso ngecakne iki nggur sing duwe. Weh. Jajal. Nyuwun sewu. Nyembah saya ping 3. Iya. Karo kerise dalang pisan kas. Masalah. Kok jaran malah. Heeh. Wes? Asamalakatak wong solo. Ayo. Mantra kok wong solo lho bahasaku. Ngetan cidik seragen. Ya, yo mesti. Wes? Wes. Ki, aku nyekel apa? Ra ketok iki. Gambare ning ndi, Cah? Ora iso, kuwi nek ra sing duwe ra iso. Coba Caputayasu. Ora muni. Akbar nyekel apa? Sik ta. Iya. Mak gocekno, Mak. Aja kon goceli ya, kuwi. Nyekel apa? Nyekel gunungan wayang, Pak Dalang. Lho, kok iso ngerti to? Ngerti. Padahal duwe sing duwe. Lho, cah kene. Ya, nah. Nggih. Iki Akbar nyekel apa? Wayang apa? Wah, jan oke. Werkudara. Kok iso ya? Iso cah kene sak ndure langit lho. Oh iya. Betara guru aku sak ndure. Iya. Ngisore moden. Iya. Saiki iki Akbar nyekel apa? Ya. Ayo. Oke. Delok ning kerismu. Lah caramu kaya maling ngono kok iso. Lah aku yo ben iso bedhekan lho. Apa enek wong keris kok sektine nggur diinceng lewat lakang lho. Lah aku ki pengen kaya sampean ngono ora enek gambare. Aku iso to?
Iya. Aku iso to bedhek kabeh memang bener kabeh to? Nggih. Bener wong mbok WA sik omong urutane ki meng anu. Pas. Wah, kayak tenanan Nggih. Wah, jan sowane wekdal dalu punika mboten piyambakan. Lah kali sinten? Nggih, sak lintune pesinden wekdal punika ugi ngrawuhke sapi. Pasang sapi? Brahman. Oh. Nggih. Ya mbok diunggahne sik limosin apa ngono. Iki to? Heeh. Iki disepoti apa nek lagu ya kapiken. Sepoti tahlil wae piye? Iso tahlil nyepelekke wong umure didungane panjang umur kok. Lah iya. Anake lho saleh, salehah. Sinden ku ape cantik-cantik lho. Sak Mbak Lucy Brahmane kok nyepelekne jare sepoti tahlil lho. Ora nyepoti aku. Dan sinden-sinden menik-menik. Iya. Umpama diupamakne apa? Ki bocah sakmene mbane iki to. Lah nek umpama jelas iki buah ki melon, anggur, stroberi, nanas, terus iki pelem. Lah iki lho debok bosok kok ning kene. Nyowo pelekne buah ya penek buah debok. Buah paling pol ya buah bence. Kok buah bence? Wait. Kuwi lho meneng ae kuwi lho. Wis syukur tanggung jawab kowe, tanggung jawab meneng ae kowe. Meneng gendeng kok. Lha iki ana nesu kok bolane debok bosok. Sinden ayu-ayu macak wiwit sore, kebayake apik. Ora mungkin nesu, yahene lho kupinge budek. Ini pelek jajal, tekonono. Bu. Ora krungu. Yahene iki budek kok. Si Lucy. Yo mbak ngono kok. Lah yo. Mbak. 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 Lucy. Renio. Duh. Si. Dicekel-cekel. Dijawil-jawil. Anu celuken dhewe aku tak nisih. Iso nyeluk pasrah lho, yo dijawil di kantin. Mas aja dipleroki. Iso dipadakne sapi momo ayo di pakanane polar. Lho. Sinden pakanane polar. Ditakoki iki dadi pelawak dampingane Sinden. Ayo ditakoni. Takoni. Wong salah. Sluman selamat wiwitan bilai pungkasan selamat arep ngadepi sapi ben selamat. Kok panggah sapi ae Mas. Malah kaya suarane wedhus kawin iki lho. Ayo, wedhus kawin kek ngono to ya. Makane tak idone kono. Iso kaya wong raup aku. Mak piyuk. Wong iya lek pelecehan ngono kuwi ora pantes. Oh, syukur wae. Mas Arbar wis ngerti kat sore aku karo Denakbar ning kene wis dandan neblok-neblok ayu. Pedake ya ora murah. Syukur. Kuwi lho sing numbaske anak lanang. Lah kok aku mbok arani wujud tanda bakti saya sebagai seorang anak dengan seorang ibu. Kuwi lho ngerti. Piyayine ganteng, asmane Nguncoro. Ngerti tata krama, cerdas, bisa menempatkan diri dimanapun berada. Sopo sing ora ngerti Den Akbar? Pada malam hari ini dia rating tertinggi di sosial media. Tepuk tangan untuk kanca-kanca netizen. Malam hari ini kita dipersani 4.600 Yai. Luar biasa Mbak malam ini. Dereng sing rawuh dalu niki padahal malam ini di mana-mana ada wayang dan dalang kondang semua. Di Jakarta, Surabaya, di Jawa Timur berapa tempat. Nanging Den Akbar tetap nomor 1 di sosial media. Hebat, luar biasa. Saya sebagai senior merasa bangga. Nggih. Makanya saya selalu meminta masukan dan kritik dari Mbak Lucy Brahman untuk baik ke di depannya. Tangan anak-anak muda generasi budaya luar biasa, budaya Jawa khususnya wayang bisa tersohor dimanapun berada, di mancanegara. Betul Mbak Lucy. Khususnya tanah Jawa. Ora lanang, ora wadon, ora cilik enom, cilik gede, sakniki pun tepang wayang berkat Den Akbar. Nggih, ngono lho.
Kok iso Lek enek wong tua ngomong ora dirungokne cingas-cingas. Dirungokne lho gentenan nek omonge. Iso sengingisan dhewe bocah. Rupane kaya orangutan. Gayane ning kono dandan tekok melu-melu bajune kaya denakbar. Nggih, Abang. Ben ketok lha iki tok piyayine kuning ganteng, keturunan darah biru. Lah kowe darah apa? Darah ireng. Aku tenah cemani kok. Pitik kuwi lho. Oh, iki darah kotor. Arep didandani kaya ngapa lho, jak melu-melu jarike coklat, lambine coklat. Delok to, Mbak, lambine abang, kulite ireng kok iso gok runteng. Rupa diwedhaki malih. Klawu. Iki lho wis padha jenengan jumeneng Pak Dalang. Lho jejer. Nah. Nyuwun sewu nggih, jan kaya jambe sinigar. Siji jambe mingis-mingis, siji jambe bosok. Nah. Wah, Uang ki ya lek madak-madane wong di rumangsani dhewe ngono lho. kudune kuwi Prak kowe iki. Bupati golek wilayah Wilujeng Dalu Mas Akbar. Wah, remen sangat kinanggih malih panjenengan. Kula niku nderek bangga, semangat luar biasa. Suatu tantangan sekarang ikut Mas Akbar menika. Oh, ngaten nggih, Mbak. Terus bener, jadi semangat saya untuk belajar lebih maju lagi. Amin. Berkreasi yok nopo bisa menyatu dengan anak-anak muda. Alhamdulillah, Mbak. Ikut seneng, Mbak. Leres Napa bintang tamunya napa melih jenengan? Wah, hati saya termotivasi. Kalau dulu ibaratnya bocah cilik nyusu wong tua, belajar yang tua, saat niki kebo nyusu budal niki Loh, pun ngaten nggih, Mbak. Oh. Nggih, ngono ya. Ya, Mas. Dijak omong rungokne apa ora? mendengarkan dulu. Lah kowe nyapa kok ngiwi-ngiwi ning kono? Kowe nyapa? Aku gak ngiwi, aku kan berjoget. Aja to kok gamelan diesel muni lho tak jogeti. Kalau ada orang berbicara itu menghormati, mendengarkan. Oke, hormat. Terus disinau. Loh, kok malah kaya ngono ki? Piye-piye kaya ngono kuwi? Kok semalah hormat bendera lho. Lek enek wong sing luwih tuwa saka awakmu, kudu ngajeni. Diajeni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'an. Mbak Lucy iki denono ngono lho. Gak ben amit. Kayak nyambe. Lah kon ngedeni. Orang ngono kuwi lho ngene. Dadi kalau ngomong wong tuwa luwih ngomong ning ngarepe wong sing luwih enom kuwi, kowe kudu menjunjung menghargai seorang perempuan apalagi aku gitu seorang perempuan. Padha karo aku ki Mbak Yumu, padha karo ibumu. Lho. Wong edan. Lah moe kon menjunjung. Wong ngedek ora kuat. Ora kuat modele kaya tahu tumumpang Lombok ngono kok. Lah ora kuat sakjane bobotmu ora sepiro, sing akeh dosane. Ngene iki meremehkan seorang wanita, Mbak. Gak percaya lek aku langsing. Kamangka, Mbak, ngaten iki jenengan dados sinden to? Iya. Priyayi macak jarian, ketok Iya. priyayi Iya. wedaan, ketok priyayi meremehkan seorang wanita. Kamangka sekarang itu emansipasi wanita, kesamaan derajat. Nah. Apa-apa saiki wanita lebih luhur daripada seorang pria. Wanita itu bisa sejajar dengan pria. Sekarang itu persamaan gender artinya wong wedok iso sejajar dengan seorang laki-laki, wong wedok bisa melakukan pekerjaan yang sama seperti seorang laki-laki. Jalan ke? Jalan Kartini, jalan Cut Nyadin. Wong wedok sugih ta Le? Dewi Sartika. Apa enek jalan Mio? Oh lah lah. Ora eneng. Kuwi jalan Sartika. Kowe ngerti jalan sing paling sugih? Apa? Mbok liwati duk saka etan teka kulon Pulau Jawa. Apa kuwi? Jalan tol. Heeh. Sugih. Sugih. Oke. Jalan tol. Lah jarene sapa? Jalan tol kuwi dincepne ning endi? Jalan tol kan isore nek cagake to. Dipaku dilebok ning endi? Bumi. Lah, mi iki jenenge sapa? Mi iki lak wong wedok apa ning Pak Mi? Berarti wong wadon kuwi sugih. Isih sugih lanang. Kok iso? Kuwi engke dincepne bumi to. Iya. Sing duwe bur sapa? Wong lanang. Sing duwe wong wedok lho ora duwe bur. Tapi kan yo iso ngebur. Ora. Hei, Tambek amit-amit.
Anak menungso kok kaya ngono. Bingah sanget dalu niki sowan wonten keluarga. Bapak Sukadi. Bapak Sukadi wis jenengan jlentrehke kaya ngono tarik. Asmane Bapak lawan Ibu. Temanten kekalih, gitu. Ora usah dawa-dawa kuwi mau intine guyub rukun. Selamanya jadi wong dadi manten kuwi menyatukan pribadi dan prinsip yang berbeda kudu manunggal dadi sawiji seiring sejalan. Ngono lho Mas Heru. Amin. Lha iso Mas Heru. Bendang dhek kok ya. Iya. Itu juga nasihat untuk seorang saya yang masih masih Joko Ting Ting. Nah, Joko Ting Ting. Besok makanya dibuat untuk sangu berumah tangga. Betul. Ya, oke. Kowe besok apa yang pengen duwe bojo sinden? Loh, ya bojo penting wedok. Lah wedhus nggonku ya wedok, Bos. Wedhus. Oh, ngerti aku. Piye? Dek kok mbahas wedhus. Ngopo? Dek seminggu kepungkur, dek bar dolan komahku. Heeh. Wedhusku kok dadi meteng. Lah sing dhisik dhewe wedhusku paling tuwek kok rupane kok kaya raine miyo separo. Padahal iku posisi mboten meteng terus miyo dolan omah jenengan. Aku ya kaget wong aku ning pawon kok wedhus sak kandhang kok bengok kabeh. Kuwi sing kleru dudu aku. Lho kok iso? Aku kan ndayung nggonmu. Goleki sampean renek mbok ning pawon, mbok ning jeding, aku bablas mburi. Enek uyuh wedhusmu mundur. Terus? Ayo terus mestine hasil kuwi mbombo. Kok yo mentolo. Jadi niki ada request dari konco-konco penggemar Astabrata. Jadi Mbak Lucy nyuwun diperankan Mas Akbar, Cak Mio sama Mbak Lucy kalau ndak ketoprakan ya ludrukan. Jadi kita buktikan bahwasanya iki loh. Akbar tuh yang lain daripada yang lain. Dia mulai dari kecil aku ikut dia itu masih SMP napa SMA. Nggih, dereng sunat iku, Mbak. Dereng sunatnya saiki sunat toh. Nggih, anu separuh. Sunat kok separuh. Dadi niki nyuwun napa pengen jajal talentane Mas Akbar iki sapa gak? Lek sepelan bilawak sapa wae wis pinter ngumpani, gitu. Dia tuh multi talenta. Akbar mbok jak sing model kaya apa iso. Dibuktekne saiki. Ndalang iso, ndagel iso, wingenane macul ya wasis. Macul ndasmu kowe. Wis ndak lakon macul. Niki apa, Mbak? Maksudnya ketoprak ludruk kan serial apa gitu biar tahu. Serialnya Sarip Tambak Oso, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Jadi cerita legenda zaman dahulu kala. Di zaman penjajahan ada kesatria ya kuwi ya lek ngarani apa ya? Berarti perane anak muda yang luar biasa ya, yang berani dengan Belanda. Jenenge Sarip Tambak Oso. Perane niki mengke aku dapuk mboke. Mas Akbar dadi Sarip, sampean dadi Londo. Wah, jane ya ora patut jane. Londo kebledus percon. Londo ki ya sak rambut-rambutnya dadi londo. Londo dikeki apa kuwi? Dikeki apa? Ya pakai topi Walondo atau gitu. Ceblok kok anu dicepot sini, dicepot gundule. Nah, Pecah niku kok. Tak omong iki kaya ning kuburan Cina kae. Pamer. Ora dadi londo malah pamer. Ya ta? Pampirmu. Vampir lho. Mek kon dadi londo. Fotone sumpah persis kaya pamer. Lho, klambine lho wis. Lambine abang. Lah, iki lho. Kita Mbak Lucy. Lah kita wis kayak gitu. Lah iya persis ta delengen lho sak lambe-lambe. Ya ta? Dengan ta sak lambe-lambe lincipe. Merongose padha. Lah, merongose betul. Lambine kan kayak fotonen ro. Fotone Blejet. Lho, tangane padha kuwi, tangane piye? Padake lambene kaya jendela modele. Ya toh, Bang Bek amit-amit. Wis padha. Aku yang gumen lho, biyen iki lho bojone kok gelem bideke ngono. Nyatane ben bengi yo mbebes ae. Kamu kok bojone ya ayu. Trimo Lucy Brahman. Lewat gak apa-apane. Ini anakmu yo kowe ki ireng anakmu putih. Tanggaku lho bagus-bagus. Lambemu. Mosok anak urunan. Ora urunan kesawapan barokah. Aku dadi apa ki? Jadi anakku, Sarip. Oh, Sarip. Aku dadi mbokne Sarip. Lodruk iki kita. Aku Belanda. Caturan dhisik ya. Aku Belanda.
Jane yo gak patut. Londo kaya ben. Bisa lho. Masa londo karo saripe kok luwih putih. Sarip. Aku londo nunggoni seleb-selepe kobong. Kowe iki pampir ning bong Cina kae. Oke. Yo, oke. Di anu piye sik iki? Tung tak tong. Oh, ya. Ah. Yuk. Lotrok Astabrata. Yuk. Kanjeng Ibu. Mbok. Baleni. Laku kan keperet-peret. Laku tergesa-gesa. Jadi jalan anu iki munter iki pen anune. Apa sih munter-munter? Mas Akbar lek enek-enek warles sakjane. Ah, ngono. Mbok. Ngoten nggih. Mbok. Mbok ojo mbok. Mbok. Malah wedhus. Iya. Mbok ngono ketoke keweden kan diter londo. Mbok segone metu, Mbok. Ngel. Tong tak tong mbok. Mbok. Ana apa iki ana apa nek? Ana apa? Ana bangsa Walanda. Mbok esek kebelet ngoyo ning mburi kok kon bengok-bengok ana apa londo ana apa nak? Mboke kok dobolen iki. Mboke wis tuwek mer apa nak kon kok wedi karo raine Walanda ya apa? Kon Londo do ngoyak sarip, Mbok. Segone engko kepanca sarip kok kena ngisor sik. Mangan, Pak. Pak ne sarip ki dadak nusul takon ngombeni sapi barang kok ya. Kuwi pahit. Kepiye kon kok wedi mbek rupane Walanda aja ngisi-ngisini mbok enak. Pirang-pirang londo do ngoyak aku wedi dikeroyo, Mbok. Aku ayo mono, Mbok. Kon kuwi kesatria anake emak. Ya apa kon iku kok wedi ambek Walanda ya wis delik kono. Delik sik yo, Mbok. Delok nang pawon kono, Ger. Ya, Mbok. Yuk tung tak. Mbok. Tabik. An ex Belanda mencari yang namanya sarip mau X10. Sarip ekstremis Belanda. Mensana incorpore sano. Sarip di mana Iki wong gendeng ngomong apa? Wong gendeng matamu. Matamu dhewe. Kamu itu siapa? Aku Belanda sarip di mana? Oh alah. Tak pukul sekali pasti mati sarip ekstremis. Kon iku londo, rupamu kok kaya vampir. Londo sangka vampir. Kon lapo goleki anakku, Mau X10. Oh, kon sing ngiter-ngiter anakku sarip mau to, Kok lanceng kowe ngiteri anakku? Lapo, Mau X10 saya tugas. Sarip di mana, Lambemu kaya turu ketan tak unter. Sarip di mana? Kon goleki anakku, Ndi? Sarip ora bakal wedi ambek rupamu. Ayo, Le. Aduh, kuwi sarip. Sik to. Kowe londo ne. Aku londo, Mas. Hei, wani. Londo kok wedi. Londo ki wani. Mondron to iki mung wis kaya bokong kethek lho. Lah iki dhuwure kaya ngene lho, Mas. Ayo, Le. Panen ana. Adu kaprawiran adu to sing balung mulut ing kulit. Kon nek ning Walanda dadi tuan rumah, nek ning kene etan kali sarip tambak oso. Panen ana. Tambak oso. Panen ana, Le. Juren. Mati. Kacau. Sik, panen ana. Sik to, opo? Mbok nganggo perang sik. Perang dhisik. Lah kok susu dipateni. Perang dhisik kok kesusu dipateni. Ngisor. Lah aku. Anakku iki gluten sik, perang. Wis langsung tes ngono ae. Wani karo aku? Apaku sing tak wedeni? Alon, Mas. Ganti posisi. Wis. Mbok, aku njaluk pangestu. Ngono ya nak ya. Oke, Le, aja wedi ambi Walanda. Selama mbokmu sik urip ana ing alam donya, kon gak mati ya nak. Kon dititip polisi, mbok kon bakal menang. Yuk, panen ana, Ger.
Ajian Kenong. Maju. Ayo. Atuh to sing balung penting ulet. Hei. Ha. Ha. Hei. Gata. Ah, Ya, ta. Anak Mbok. Anak si Mbok. Ben PC mripate. Mati. Patenan aku. Mati aku. Mbok aku mati, Mbok. Mati ya omong. Los. Sarep. Mati ya omong. Ya apa? Mbok iki histeris. Histeris apa cangkem? Alah nak ya apa kon sarep aja ngider, Ger. Saumpama iki si mbokmu ki sik urip ana ing alam donya kon gak bakalan mati musuh walondona. Ayo tangi yo kon dilangkai si mbok kaping 3 kon bakal urip paten ana sampe Bangkalondo. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Meremo matane. Mboke lali ora katokan. Wis. Tangi le, sarep. Yo. Hei, urip ta. Hei. Mas, Patenane, Mas, patenane. sik gak. Patenane. Aku sing dadi sarit. Ketoke kok dilangkai penak. Iya toh. Aku dadi sarit. Aku Wis dadi- kowe londo menangan Rita, aku mati Rita kan. Engko lak dilangkai mbokku. Wah, Ganti peran. Nanti perang. Iya, Mas aku Akbar jadi sarip. dari aku Londo. sarip. Ya wis. Mbok mana ning pawon. Ah, ndang anu Teko. teko. Mbok aja kaget sarip sing teko, Mbok. Mbok, Iki mboke malih umure 45. kok malih tuwek? Suwi rondo 45 ora ketong lanang. Ya yo ndak kewer-kewer. Ana apa kon? Pirang-pirang dina gak mole. Sarip diuber mbek bangsa Walanda, ngerti anakmu iki mejuang, Mak. Lah, kon aja ngisini mbok ta, Nak. Ning lapo kok kon wedi ambek Walanda? Khusus bengi iki aku delikno sesuk ngungkuke bola maneh, Mak. Kowe dikon ndelikne mboke. Iya. Ya wis ndang ndelik kono gak apa-apa. Oke, bar iki engko langsung pateni dilangkai. Sarap. En aku, en sudah, en datang, en nyampe, en sini. Entelek. Kowe meneng ndelik kok. Meister Ambayen. Loh. Kok ambeien? Penting londo basane. Kowe iki meneng ndelik. Iya, iya. Ya ampun kok enek daya tobat monggo bagus e kaya ngene dasar aku rondo 45 tahun ra tau ngerti wong lanang. Aduh, mbokku gak telen. Selamat pagi, ya ampun. Good morning, good morning, Good morning. Welcome no smoking. Masyaallah. Welcome no smoking. Mbok anakmu katene dipateni. Wis aja omong. Aduh. Wis meneng kowe iki jere kon ndelik simbok meneng. Lah kon gak telen, aduh diwiri-wiri ngene. Ini siapa ini? Ini emaknya Sarip. Emaknya juga mening. Ya ampun anak londo kok gantengnya kaya ngene kok malah ngosek se aku ya Allah. Aduh, lek iki kok aku gak dilangkai. Kamu mencari siapa En? Kamu pagi-pagi kok kesini? Saya sampai di sini en mencari Sarip. Sarip itu yang tubuhnya hitam itu ya? Alah iya yang kayak gendruwo itu toh? Iya, iya. Itu kan anakku, aku tuh sumpah lo punya anak kayak gitu itu londo. Berarti kamu pengen punya anak yang putih kulitnya? Iya toh aku pengen memperbaiki keturunan. Kono ndang lekas kono. Aja mang kowe delek mendung.
Aku ora mati-mati. Kamu mau mencari anakku? Iya, mau mencari. Kamu mau membunuh anakku toh? Iya, mau membunuh anak. Ora apa-apa dipateni sampai modar biar aku mau nikah sama kamu. Oh gitu ya, nanti buat anak lagi. Iya. Yuk, silakan. Itu orangnya. Wes cari dipateni. Yes kene, ayo dipateni kene. Engko kan dilangkai. Wis to ayo dipateni sik penting. Dipateni sik to. Iya. Mau meniki ya. Heeh. Langsung tembak. Tembak. Jrek. Atuh. Mati. Pun lagu-lagu nggih Mbak Lucy nggih. Nggih, Masya Allah Mas Nggih, Akbar saking luar lagu. biasa. Luar biasa. Menika kata Nggih. sanget pamundutan Nggih, Mas kata Akbar. permintaan. Nggih, ingkang kedah dipun laksanakane, Betul, laksanakan. Iya, Nggih iya. to? Nggih, monggo-monggo. Anake mati sih. Niki sampun dalu wekdalipun nggih Nggih. sampun mepet nggih to. Kata request permintaan lagu. Nggih to niki waranggono sing cantik sampun rasangan. Betul. Monggo diberi kesempatan untuk lah. Hei, Anake mati. Mati ya. Dilangkai. Kok anake mati sing eplekane karep nyanyi sing blegedes. Mati ya wong aku rabi karo londo. lho wis Ketoprake wis bar. Ketoprak wis bar kok. Sing langkai aku sapa Mas? Aku langkaono Mas. hei. Bude. Wah, iki kowe jelas ngidoni. Rumangsaku hebat luar biasa ora ketang sithik ning gitu termasuk budaya kita. Nggih, itu tanpa semayan loh. Spontanitas. Kanca-kanca yo bisa wasis Nabi Lodruk hebat. Iya ta, iya. Nggih niki lah Nabi Lodruk sedaya to asalipun. Walah. Oke. Ini mayoritas kan lulusan UNESA semua. Betul. Jadi Lodruk. Jadi niki dalam muda. Nggih. Yogane ya sik nom-nom. Yoga kene iki nom kabeh wong tuwek sithik pateni kok. Mas aku kok. Yo diselingi lagu-lagu. Nggih, napa mawon iki pamundutane? Oh, kata. Lagu sing kira-kira ning donya urung eneng ngono lho, Mas. Apa kuwi? Tekmu-tekku. Apa kuwi? Monggo Mbak badhe ngaturaken menapa kagem pinanganten kekalih. Heeh. Martika Napa mawon nggih? dereng wonten pamundutan menika. Oh, ngeten. Kula pengin dudah pola kependem napa kepareng nggih? Kok pola pendem. Mboke. Weh, isa to sampean? Ale butet. Lho, kuwi apa? Kuwi soal budal. Mboke saka Sumatera. Oh iya, Mripate. heeh. Apa kuwi lagune judule apa Mas Mio wi? Judule Mendem wedokan. Mendem wedokan. Iki lagu luas kae. Iya ta. Ya sing Seheling ra. ya isih. Seno Mbak Lucy. Jadi lagune mendem wedokan karyane almarhum Nggih, sang maestro Cak Nggih, Dikin. Cak Dikin. Nggih. Monggo ayo diwiwiti ke napa niki Mas niku? Mboke bengok anu. Saking apa iku intro jenenge? riyen. Oh, intro. Iya, iya. Siap. Oke, ayo cok garapen cok. Sik kelingan ra cacah. Lho. Piye to nyepeleke? Astabrata Iya, iya. padake. Oke. Kan nom-nom Lin. Ya. Yuk. Yuk.